Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri, nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri, nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis ana 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyawoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Mbak, rusakan aku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kok Yo ora masalah. dupak koron. Yo ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Lah iki nyapa? Ngene iki nek arep dibojo ngempek. Apa piye? Yo ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ngene iki apa piye? Yo ngopi karo udut to. Mengkerep wekmu lah. Yo ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet to. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Pemangsane aku ki wong wedok piye ngono lho pemangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok bendal. Yo ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido. Cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot engko gringgingen wae rasa nantang aku. Ya.
Alah, tak sedot genten paling polahmu ya ora karo-karuan. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut. Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mudak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Ndek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek iso lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Jane bapak ki Islam apa huduk to? Yo Islam to. Ngawur. Islam kok ora tau salat. Lah, nek to ngawur emang salat ngomong kowe. Salat ki yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor loro Pak salat ki. Nomor 1. Iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Iso salat nomor loro. Salat ki nomor 1. Nomor loro Pak. Jare sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustad. Ustadmu sing gendeng kok. Iso salat nomor loro. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ya ngerti to. Rukun Islam itu ada 5. 1, Syahadat, loro. salat. Lah iya berarti salat kuwi nomor loro, nomor 1. Iki tadi. Salah, tapi kok bener. Ini parah nih. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndok musiker ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Gak jelas. Rambut itu bahasa Arab ya, Mas. Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Pripat ainun. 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 Sekolahan Madrasatun. madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor Alun-alun. kenek ri Nyenyetun. Jare awakmu ning kono iki kumpul kebo to. Lho kok jaran malah cengengesan. Piye to bagi?
ning Taiwan kita omongi orang nang kebo. Aku yo galek kumpul kebo iki. Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sing penting kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapo dadak kebo barang. Wong pirang-pirang yo nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumah saku lek omongan kok Tuku anggur neng Kalimantan daripada manuk nganggur kini tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok terima mbok dolanan. Ora delokok jaran. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? ya saiki iki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing nyeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo anu tumbas ngono lek ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh ireng lagi berang menit loh mas aku asline putih wong turunan Cina aku nama Cinaku Liceng ora marga niku marga asline keturunan Tionghoa Vino Bastian Liceng lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng Liceng wi kali kenceng pikirmu apa ya ora mikir aku utang padha karo Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam, ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya, malah iki kayak badok. Emangnya napa to nek ora badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar, terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku nu cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Sore tuku lengo nyangking botol konco. Astagfirullahaladzim. Konco lawas ngajak dolan menyang kali pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok lelar-leler ana rambut jempol sikil midak lele kleru patil ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe iki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah wae ambek kancane. Ngomong yo mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngolokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki takmu preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana, bales. Kon ngolokno aku kok rengginang lho, wong raimu lho kaya brengkesan pindang. Ah bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek esuk lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isuk ayo garap. Kowe nek masalah
apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesiane ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno niku piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut. Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mudak pinter. Gak ngurus ya. Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngene apa piye? Yo ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apa piye? Yo ngopi karo udut to. Mengkerepekmu lah. Yo ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno niku piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek iso lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesiane ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Arep takok. Kena apa sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok rakon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep, Mas. Wong ngerti senep kok njaluk nah kaya tumon iki.
Penak Mas. Ora panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome ora ya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lah. Nek di bojo apa kok dolanan lawang kuwi? Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono ya Mas. Mau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Tebok nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat, kurus tinggi, dada rata. Kok lek kadung dibukane melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki yo panggah wedok tulen, yo wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Ini iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane, pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu. Iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Benggak sikil. Apa tadi? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak suka lah aku kok setengor dirujak ini ora yo wadan brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho. Rujak cingor gendeng masyaallah. Oh alah, diganti to Mas saiki. Gak ngerti aku. Pisan kan kamu dirujak congor tak antem-tem lho cangkemmu. Cok bocah ngomong kok. Yo Mak, ditakoki ngono ae kok nesu-nesu. Kok geting aku. Namine sinten Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. jantung deg-deg ser, Karo Napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Selolop rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Temen. Nggih. Kok ahli suara iku cek api suarane, aja mangan panas barang panas-panasan. Kaya to, Genset, knalpot, kompor, neon. iku iso rusak pitahe. Mangan sing adem-ademan. Kaya to, Kum-kuman sarung. hukuman kotak. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. Oh ngono, iya. Mangan sing barang halus-halusan. Kaya to demit, Toyol. setan apa? Ngomong kok aja. jelas sampean iki. Kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang tahun? Ya wis ana nek 40 tahun. Wis wayahe ganti.
ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh. Wah, Cangkeme bebek keciuten. wayahe. Potonganmu nyongek. Lah sampean jojlok. Jojlok. Ayu tapi ra duwe bojo, beyuh leh melase. Yo, Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. penting sehat. Ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yen nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kelok. Ting kluweh cak-cak ki murah-murah ki Pak. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono ki disilih. Sedelono piye ra entuk tak cakok yo rumah sak kok grek jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam. Semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu Pak kok ditupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Kamu seneng kalau dicampur air dingin kopinya. Ngambang. Pak, kalau kopi yang panas biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol, nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wonge. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Mbiyen ora ngene, mbiyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Rabine oleh Rama. Rabine Iya mah rabine oleh pora. beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isa-isa to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya mah engko kan bebanmu luwih enteng to mah. Wah bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo mah. Karo sapa wis karo sapa? Karo rondo Taiwan mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung ambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringnya mah? Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus ya. Nah terus liyane enake ngundang sapa ya, Mak? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan ora nggo apa to, Mak? Tinggi ngubur kowe. Tenan to. Heeh to. Kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Pesawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndiknane aku mbok dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem atos iki. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Mbak, infone obat manuk gringgingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kuwi. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Iki biasanya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya ditugel ngepok misal. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parahnya. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Lah aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasanya.
Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Sampai mirsani ayu seko aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Ciangkrek lali aku. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Kemangsane aku ki wong wedok piye ngono lho, kemangsane wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngempek. Apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apa piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa ya? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anja. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek esuk lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono tapi ya jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mas Yanto. Iki cowokku ketinggalan. Berarti gonamu sedang Wis urung bayar, San. duit besok ae. Bayar sih, Mas. Kowe roh tempe, ngerti?
tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Kenapa tuh Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe ngono aja sing ndelok. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Sentolop rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Temen. Nggih. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Yo kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ndak cemburu aku. Padungu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu sok ben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa aku, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dhek tangi ora manuk goblok renekne. Lah iki lho lagu sedih kok malah lehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Semasane bengi-bengi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjian belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono loh. Kuru. Kuru dari mana? Wong BB kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa ungkit-ungkit. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai.
Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Kewapuk kowe aja sing ndelokake cacile. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu blung ngono langsung los sandas-ndasmu. Ngalahne terowongan nih. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndene. Anja. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit ya lo. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Sampai sekarang kamu juga gadis. Kok dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Wis aja no. Kucritmu cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Ojo lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang-awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep mrene lak keloni sayang ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Tayu delok kok jaran. Ayo dik munggah neh mumpung sik greng. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Itu apane bentuke ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Malah kok nah kan yo iso ta. Piye to? Ini parahnya. Mbak Nur, tanggaku tuku motor anyar ditumpaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Nak? Ya, Mbuh. Ngene lho men kemen. Loh, kok ajaran malah dikemen-kemenke. Nanti aja kakean mangan godhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndak teko mangan barang. Walah tuh arep kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motor metik sing ditumpaki ya motor metik lapo kon numpak bojone ku lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Kuwi untung kowe ora digedhike wong sak donya. Ya Allah. Lah iya. Kemen. Sejak esuk lho ki kok iso tumpak-tumpak nek bojone wong. Anja. Sedih aku, pokoknya aku dino iki sik sedih iki. Gek kowe iki lho sedih apa? Wis to rasa mewek, mundak ilang ku ayumu. Lah perkarane iki apa? Kok ngantek sedih? Aku sedih. Mambengi ora mbok jak iclik. Lah wis tak enteni kesuwen kok ngantek keturun to aku. Lah nyapa ora mbok gugah iki. Ora usah nangis to. Aku ngono iki malah terenyuh to. Mas, Nyapa? ayo budal to. Budal nang ndi? Wong panase koyo ngene kok. Golek nggon. Lah nyapa dadak golek nggon? Nang omah kan sepi. Kita cari tempat yang indah. Alah kesuwen ning isor pring lho. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Saya repot nek bojo iki gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Wah, sapa? Ambekan sih
Wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Iya. Eman barang. Iya, Rek. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Mbak, sepil barangnya Cang. Sak menika barang wis elek Mas, dobli elek. Lah ngono sing dibahas lagi ijlik kae. Sampe nek tak sepilne barang ku ya mesti ngutang sak menika. Ayo, dadi yo welek tenan lho. Aduh, enak Mas. Enak kondi. Anja. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye kok bocah iki lagi sadar lek manur ki ayu, mangkane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek memang mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang. Malah ngledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Halo Yang. Halo. Kenapa? Duit untek ya? Duit. Iya. Lah wingi sak transfer ya lho. Lah mau transfer lo, sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. 2 juta. 50 ae ya. 50. Iya. Kok didik men 50 juta iki? Aku wis cukup iki lho. Lah terus piro? 1 juta ya. Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi entek seminggu entek lho ya. Seminggu. Lah ura-ura minggu aku. Sampai ra entek. Arep tanggo nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo. Aja yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. Lah rumah kamu aku gak susah ya. Aduh harus bojo. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen ya. Lak kanggo. Kok 100 juta ini enggak nang seminggu. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to, coklat tua karo ireng mata ngene lho.
Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut apa desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jarang. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Nek alis kandel ngono kuwi apa ya kuat mancal, Dek? Kowe iki takok to nantang. Takok, Dek. Takok to nantang nyilu-nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. masa wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Gak wani aku. Dilem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek Des. Mbak, rabi yuk. Rabi diragati, galak mau ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut apa desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jarang. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng nih to. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa, Mak? Keripik kerining. Ning apa roh apa ora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Apa cita apa? Keripik kerining kuping gak salah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lah aku gak suka ngene iki. Gak tau utekku. Lah apa tek kok sing nonton? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho.
Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kowe iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Nah, basa Jawane kunduran truk iki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawane nek ra matek? Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Iya meneh, nek wis kunduran truk kok arep lapo? Tapi yo. Aku gelem dadi bojomu. Aku syarat Ning aku duwe bebono. apa bebanan? Bebanane sagu. Sagu. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu. Kowe sagu apa ora? Saya yo lempoh yo, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe udanani. udani. Masa kowe gelem ora gelem dadi bos. kok sik to Bandung. Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe Candi 1000. Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Ini 250. Sampeyan kuwi sing sopan satu aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo aku. Masa njaluk ngajeni ta? Kowe he? Njaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Qur'anil. Ora ngono kuwi. Biasane njaluk ngajeni. Kowe kuwasa awakmu kowe kudu ya Allah, aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho. Piye? Njaluk kan ngapane? Aku kudu mbodeni lah wong aku luwih tuwa saka awakmu. Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo wong sepuh. Ora junjung, Dik. Dijunjung ta? Aja dijunjung ta. Hop. Wis. Lah kok malah mbok rogoi teko ngendi-ngendi. Wis. Wabot. Entuk apa, we? Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan iki ora wani jawab mau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados arta yambek. Kok aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo mari sregep kok. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus? Ya. Ma, aku ki mbayangke umpama ora duwe jelas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Ma? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya kari bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar, ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane iki wisan. Iya kuwi. Sampun siap badhe nikah? Sampun. Kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal iki? HP. HP. Kok saged mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih.
Mas, Apa? malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, Mas, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo. Wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben, sesuk mana tak kok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben nggak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lha wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Pak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Tak ingetin lur, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek ning kuburan. Mapan kabeh, mujur ngalor ya jem. Bojomu sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Riwe. Ketek nih kak, ketek menek. Ya. Mudulnya apa nih disit? Sikile. Ya salah. Ketek menek mudulnya apa nih disit? Buntute. Untuk. Dase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe loh? Nang arep ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apa nih disit? Wis ngomong Orang ngerti? Iya. Orang ngerti? Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane pero sa mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disi jaman keteke mudun. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Beh. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milah gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belene pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah oh ngajak gendut sih tak gedek lho kaya. Saman kok pinter bahasa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji.
cowok siji punya adik? Gak. Gak. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Lapo Mak kok kaya bingung? Bangeten. Bangeten piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, he? Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda sama tuh santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. Sembok peres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nompo alah ya entah koyo kena gandang digulung ya. Enak ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bujune wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi yo ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan nih gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran rasido? Ini Aku ki sida pean rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku yo cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Sida ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya tak. Aku yo butuh ijlik barang, yo butuh liyane. Aku lo yang ngebet tapi ya piye meneh keadaan lo nggak memungkinkan. Danane lo urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasannya enak apa piye digantung ini ki. Era sida ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo kuwi gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jaba. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Wah, sapa bae. Ambekan sih, kok ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Dik. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah kono kowe. Waduh, aja ngono ta Rek ah kono kowe. Lah katene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mau corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nah, Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso ora kowe? Kon. Kok pengen dados tentara? Pengen bedili wong. Sing sampean bedili wong sing piye? Mantanku, Gus. Lho sampean sik cilik kok duwe mantan lho. Lah piye pengalaman? Pengalaman mantan piye? Pengalaman mantane pripun? Selingkuh. Kowe sik cilik ora oleh mikir ngono kuwi. Oh, sik cilik masuk kelas 4 kok wis duwe pacar. Cidro, Gus, nek pacaran sakniki mboten. Sakniki napa niku? Dolan. Main FF.
Main FF selalu nomor 1. Wis main FF ya. Ayo salam nang ayah. Iki ayahmu nonton gini. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lebih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Gendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak beleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke besok. Kok suwek rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibeleh, Beh. Tutup botol ki sesuk tak gecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki jur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampai anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belehno pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah ngajak gendut sing tak gedek lho kaya. Dalan bayi iki madepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tung kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Terus wis cocok. Anja. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing grunjal. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku nyapa dalane? Jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enak tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya.
Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisane money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air money encer. Air money encer ya. Air money encer. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18 plus. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo kira ngetok. Iya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak kue nek turu Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nah, Surabaya iki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon.